Aku manunggul. Eno ya dapat mati. Majukan Jumanggul. Aduh, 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 aduh.
Kayak inu-inuan, nenek, tak ini, aja ngono mas, saru, opo yang maksudnya, wah, iba, boy. Thank you.
Apa maksud jengono, Mas? Aja temen-temen rene.
Bari dewe iki terus pi aku kok dewean ora ana bolone cong aku kancane cong pocong lho setane metu lha aku bocol enak apa cel rene aku dikancani omongan rene awak dewe bengi iki ditimbali ana desa Poman Kecamatan Sulang Kabupaten Rembang cong ngono cel acarane apa? Acarane netakno putrane sing kagungan kersa iki dongakno cong. Dongak napa? Dongakno ndang waras no, ndang sehat. Dongakno ne. Ya muga-muga bubare nanggap ketoprak wayu manggala sing kagungan kersa dadi anu keluarga sing gemali para jinawi, murah sandang mulapangan rezekine lancar ora tansaya lekak ning tansaya kebak cong. Ya robbal alamin. Bengi iki awake dhewe rak ditimbali nang Poman ya, Cong. Wahyu Manggala. Asli ketoprak saka Pati Bumi Minatani. Desane endi? Desane Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, ngono, Cong. Carane nanggap piye, Cul? Bensone kabumi ditanggap wong Poman, Cul. Ngono, gampang. Nomere Pak Mogel langsung ditelepon, di WA. Nomere piro? Goblok nomere nang isor iki ditulis wis, ditulis nang isor nang ngarepem. Endi cel gak ketok? Medun ta ya medun. Iya, iya. Endi? Ora ana. Ngguriem lho, lho. Oh. Hela dalah kuwi to nang papan cilik-cilik ora jelas. Goblok ora jelas diwaca no. Waca kuwi cel, sing swara mapi. Oh, jaluk aneh. Wis tak wacane aku. Ayo dikendangi sing penak Mas, monggo menika nomor Wahyu Manggala langsung digo kabuminan. 081 22
1, 2, 8. Asik cel. 1, 2, 8. 1, 9. Wes roh paham kowe. Wah, aku ya iso nek kaya kowe. Mlepuk kowe mlete. Gagenan, aku ya iso. Tabuh yang minum mas cepet sithik aku. Gagenan jek. 0, 8, 1, 2, 2, 8. Terus 1, 2, 8. 1, 9. Wah, ora jelas mlete cepet ngajak am. Eh, aja suwe-suwe. Lah terus ayo bareng-bareng delok ketoprak napa man. Ketoprak Wayu Manggala. Ngono? Iya, kancami celok sundel bolong karo tengkorake kan metu. Kene metu kabeh. DJ ne. Oh shit. Aku seneng nang kene joget kaya ngene iki kowe disawer iki ngono ayo kowe yo ngono cong gak kure bar kabeh malah tinggal nang kene dhewe mau bubu marono eh mbak ayo mbak rumah mbak eh wah gimana gol. Thank you.
beda marang padatan. Adat sabun ing papan kene. Iki akeh satu kewan sing kanggo isen-isen kebon. Nek kok beda gak? Thank you.
sampun pendak saben dino cedak lan cedak tak kira bakal kumpul tersenamu marah-marah. Kalipun kula mboten saged nampi. Yen sinawa I'm not afraid.
iki mau kowe tak jajak. Mergono bab-bab pidato bakal tak takonke kelawan kowe. Wonten rigatos ngenani kula. Iya. Mergo aku kuwi nampa marang kalakuran kabeh para murid ana ing toya. Dari kok toya arum iki ana sayembara akeh watu kang gedhe padha dipiki. Wit gedhe ditatai. Iki jane iki sapa sing sayembara? Oh, perkawis menika. Iya, menika ingkang damel kula. Kuwe ingkang anake adon-adon tanding niku kula. Wonten waktu dipun diteki, kayu dipun ngukir niku kula ingkang. Anjur kowe iki anake sayembara apa wasiake? Sayembara tanding wasiake. Pututanipun adi kula. Jadi cekane kowe nganakake sayembara tanding. Mengko sapa wae wong kang bisa ngalahke kelawan kowe utane ora liya adimu Sriyase. Nggih. Boleh Mas. Iki. Mengko adimu Sriyase iki wis lawan wis mau kole mbok guru sayembara mongko bebasan ilmuku kabeh ilmu tak tumpak gak tak nuturake kawan kowe lho yen sira duwe pakarti kaya ngono apa ya bakal ana wong lanang sing bisa ngalahke kawan kowe. Oh, dados panjenengan menika nguatosaken aturan kula wau mboten saged enten ingkang ku perkawis kula. Ngeten lho, Bu. Lah iya, sakiwa tengenipun toya arum niku pun ngertos sinten wasiake menika. Nanging yen sajabinipun toya arum niku rak dengeren ngertos. Ajeng tak kuwatir iki ngopo? Iya yen ana wong lanang sing bisa ngalahke kowe. Yen ora ana sing bisa ngalahke apa lakon adimu Sriyase iki dadi prawan juga ora payu omah-omah. Apa tiang jaduk niku tasih enten tiang jaduk meneh. Boten bantenipun langkah isih dhuwur. Sak dhuwure langit menika tasih wonten langit meneh. Yen mangkinipun wonten jodhonipun adi kula Sriyase. Di enten ingkang saged ngalahaken kula. Sedaya kala wau sampun tanggal jawab kula. Ing napa kula menika nganake adon-adon tanding wasake pututanipun adi kula Sriyase. Yen mangkinipun Sriyase menika nggadahi bojo, nggih to. Menika saged ngayomi ngayemi saupunipun kalian Sriyase. Dadi kaya ngono kuwi ya. Nggih. Dadi umpama Sriyase kono sing ngepek bojo wong lanang iki ya wong lanang sing tanggung jawab. Iya. Oh,
apa kowe kira kondo yang digodho karo bocah lanang? Kowe iki adine sapa ngono? Wis ya Kang, aku wis bloko. Aku lho ngene. Heh, kok ora jowane lari karo aku? Kowe kira ngerti ngono apa piye? Yen aku iki seriase, adine Kakang Wasiake. Lah tunggu ngono. Wong sing wis jaduk bledhok kondange. Ha, bocah lanang mau piye? Orang wedi malah sang saya wani. Wanine piye? Tembunge malah kaya ngene. Dulurmu Wasiake kon rene se. Lah arep kepakke. Kon rene yene pengarepanku tak ijak-ijak tak poklek-poklek tak ucalke kali lho ngono kuwi lho. Bocah lanang mau kuwi ngono. Nantang aku. Oh, titenono kowe. Ora aku sing poklek-poklek. Kowe iki ngerti sedulurmu iki kaya ngono watake kok malah wadi. Sabajur aku jelelek. Malah dibacot manggone nggodho aku kok kan. Kowe dikodho dibacot ke? Pipiku diciwiti. Pipi sing koyo agrak-agrak kene diciwiti. Heeh, sisih kiwa diciwit, sisih tengen diciwit, aku ngerti aku bingung kok kan. Ngono kuwi kok ora usah bingung se. Rene kuwi iki adikku, bocah lanang kok wani njiwit pipimu. Dibales. Nah, kudu dibales e. Ya tak wales nek kan. Bales tenan. Percaya, mergo kowe iki adikku. Bocah lanang kok panik kurang ajar karo kowe. Bales. Bales piye? Bales piye, Ndok? Nek dene aku dijiwet pipiku tengen, tak wales. Ngono. Dadi ngonmu males ki ngono kowe. Iya. Oh, lah cah lanang mau piye bareng mbok pares ngene iki? Lho malah seneng guyang-guyu iki, Kang. Ya guyang-guyu le, sis. Balas kok malah bolos-los pipine. Kudune. Dune piye? Wekno kayu sing gedene sak lengen penthuk kok diase dias. Ngono. Oh, ngono. Kan gak waktu diantemke. Apa meneh sing jane ngono kok ya, Kang? Yo iya. Kudune ngono. Lah iso dibacotke. Iso dibacotke. Malah ndotro pokokku iki diciwiti. Wah, kon cilik ngene iki diciwit. Eh, kurang ajar kowe. Kok wani mani lho. Ayo ditutke lho, ayo rene ditutke. Wah, kamu dijamini terus. Kurang ajar. Balas. Tak wales kan. Balas tenan. Lho, atiku lara dasar. Lara. Wong wedok kok dijiwiti. Isa prawan kok dijiwiti. Balas kanggo apa? Balas. Tak ki tak contoni ya. Ya contone. Wong wedok wong lanang iki. Piye? Aku wong lanang. Rendene bokong mburi iki dijiwiti. Aku gila tak wales. Balas e. Mbok balas ngono kuwi. Iya. Kuwi dijet bokongmu. Mbok balas ngarepe bokong. Iya. Bocah lanang mau piye ngene? Malasan saya ndodro, bunga atine aku mah doyak-oyak. Bener, kowe iki bocah cilik. Terus piye Kang Ahmad ya? Ngene, hei, buset. Piye? Kowe ora usah wedi. Yen mengko bocah lanang tekone kene, aku senatai. Wes ngene. Tamu iku dene sugoto sing apik ora